Iki lho, omahe Pak Eko gawe omah iki lho. Sik sementara wis dimulai dicagaki. Pasang piak. Yo ngene iki sopir ki turune ngerti ya mbok edok iki ruwe duit. Info rondo anak sitok info iki wajahe. Ngono ae ya. Kerjane mompong. Kerjane wis lumayan. Ora patek mempeng ning olehne duit. Setia. Jembing julukane nak asline Bambang Sugiono. Ya direwangi Pak. Nek teko kene langsung ulap lho. Ngene lho pengambilane video ki angele. Nek njukuk kono langsung gawe omah Pak Eko. Ayo Bing, dah cepet Bing. Serak bengi. Nyadi Mas. Maran kocok mah. Oh, pamit ning gunung kowe. Iya, ning Slaung. Iki direwangi apa ora? Apa video e?